Tirian kuatal, tabiin sing nggih kelakuane ngoten. Saya tapi akhir. Wonten tiyang tabiin, tabiin rada saenake dhewe, tapi wong alim saenake dhewe. Ketemu sahabat khusyuk. Kayak kok ngaku iman, wong mukmin mesti mlebu swarga, kira mesti mlebu swarga. Ngamuk tapi ini enggak lucu. Buta iman iman wae, jeneng nabi wong bener ya tak imani nek adekne Rasulullah. Soal swarga ora penting, maksudnya ora penting ku ora perlu tak ora tak pikir. Aku buta iman imane. Maksudnya cara adekne Rasulullah figur sing menarik, aku tertarik ya iman. Tapi setiap wong mukmin kan mlebu swarga ora penting kanggo aku. Sing buta iman ya iman wae. Jadi kadang-kadang wong ngene iki penting. Kayak kowe ngene. Tuh guyu-guyu wae. Lha kok ora paham jalalan kok guyu. Wes to ora usah alasan. Suwen apa? Suwen. Kayak wong mangan lho Mas, wong mangan wae. Kok guyu padahal utangan. Wes to pokoke mangan apa? Kok mikir duit utangan bareng apa repot apa? Kayak wong awam lho Mas enak. Nyilas sepeda motor, sepeda apik nyungkrang. Lha kok gaya padahal silian. Wes to mumpung nyilas apa? Jadi penal, orang awam itu dibab lu, lah itu bagus juga iman, kenapa? Mulanya Sayyid Muhammad itu dibab iman, jadi gak Sayyid Muhammad itu hampir semua ulama dibab iman itu Allahumma imanan ka imanil ajais, aku pengen iman ke umumnya wong awam mereka gak mikir, Allah itu sempurna, imannya wong awam sempurna oh sempurna suarga ada, ada suarga, neraka ada, lah kemang ganti, mbak, nak wong mikir kan malah sajane swarga ono tapi aku mau mlebu bola koyo dianggap problem iman itu problem wong ngam kan gak tenang dhewe iku lha nek ora pengagum wong apa tapi ojo kon apa mau pengagum ae kudu lho. Kalau mau mohon matur bolak balik. Imam Suyuti masih alimu sundul langit. Tetap nak tafsiriku memihak. Ini nafsiri fi ayatina ayil Quran. Padahal lagi berbloko wa min ayati anak kata rol arto. Khosia. Jadi maksudnya itu ayatnya Allah ya apa wae, nopo. Soal ini milih Quran, gitu urusan Imam nopo. Suyuti. Paham ya? Mereka wau lagi berwa min ayati anak kata rol arto. Khosia. Mengenai kalau jadi tafsir, ben tetap tafsir sebagai penjelas nopo. Penjelas Quran tapi ra iso mewakili semua maknane Quran. Ngeling ya dadi tafsir iku nerangno Quran dadi tidak bisa mewakili semua Al-Qur'an. Kados niki fi ayatina kita tahu kan ayat Allah Ta'ala termasuk napa annaka taral ardo khasi'ah wa min ayatihi al-lailu wan naharu wasyamsu wal qamar. Ayat Quran iki sik Quran fitakdifi iklan gorohno iku layak fona. Iku rasa mar sapa ladina alena ing atase kita. Fayujazihim mongko males sapa Allah. Nun fanujazihim. Ya normale alena ya fanujazihim to fanujazihum mongko sebabe males sapa kita wong akeh. Coba waca fanujazihum sing fanujazihim. Nah, kowe kepen fanatik alim fanujazihum tapi kerepotan fanujazihim. Maksa ngalim ora roh, ya tetep ora ngalim biasa wae sing umum-umum wae napa. Sing umum. Afa manana tote wong yulka kang den cemplungna sapa man finar ing dalem neraka khairun wa api. Aman dibanding wong ana ta wong yakti kang teka sapa man aminah khalis sentosa ya amal kiamat dalam dina kiamat. Sing saiki milih dicemplungna neraka apa milih selamat saka neraka? Eh milih apa kowe? Milih selamat tak nyemplung. Tapi kurang pengalaman dong. Nak nyemplung sik kowe ora rasane neraka ya ora rasane. Swarga. Apa ora pengalaman lah? Iya langsung apa? Swarga. Kepengen langsung swarga itu omongane wong takabur atau wong lamun. Coba mulai penjelas aturan maine penjelas. Ayo. Milih neraka sih apa langsung swarga? Swarga. Omongan iku omongane wong lamun atau wong sombong, Gus. Omongan wong optimis. Optimis utawa modal. Ora sing bener siapa buta omong ae kok ora alasan. Jenenge wong awam buta omong ya omong wae. Kok wong awam sing opo buta guyu ya guyu wae. Ora usah alasan apa? Semakin dia alasan semakin ra iso guyu kan? Apa alasane ge guyu wong utang emake malah ra iso. Ge guyu ya guyu wae. Tapi riyen kuat lho, tabiin sing
nggih kelakuane ngoten. Saya tapi akhir. Wonten tiyang tabiin, tapi ini rada saenake dhewe, tapi wong alim saenake dhewe. Ketemu sahabat khusyuk. Kayak kok ngaku iman, wong mukmin mesti mlebu swarga, kira mesti mlebu swarga. Ngamuk tapi ini enggak lucu. Buta iman iman wae, jeneng nabi wong bener ya tak imani nek adekne Rasulullah. Soal swarga ora penting. Maksudnya ora penting ku ora perlu tak rata pikir. Aku buta iman imane. Maksudnya cara adekne Rasulullah figur sing menarik, aku tertarik ya iman. Tapi setiap mukmin kan mlebu swarga ora penting kanggo aku. Penting aku buta iman ya iman wae. Jadi kadang-kadang wong ngene iki penting. Kayak kowe ngene. Tuh guyu-guyu wae. Lha kok ora paham jalalan kok guyu. Wes to ora usah alasan. Suwen apa? Suwen. Kayak wong mangan lho Mas, wong mangan wae kok guyu padahal utangan. Wes to pokoke mangan apa? Kok mikir duit utangan bareng apa repot apa? Kayak wong awam lho Mas enak. Nyilas sepeda motor, sepeda apik nyemingkrang. Lha kok gaya padahal silian. Wes to mumpung nyilas apa? Jadi penal, orang awam itu dibab itu penal. Jadi itu bagus juga iman, kenapa? Mulanya Sayyid Muhammad itu dibab iman. Jadi gak Sayyid Muhammad itu hampir semua ulama dibab iman itu Allahumma imanan ka imanil ajais. Aku pengen iman ke umumnya orang awam. Mereka gak mikir. Allah itu sempurna, imannya orang awam sempurna. Oh sempurna. Suarga ada, ada suarga ada, mereka ada. Lagi emang ganti, Nak orang mikir kan malah sajane swarga ono tapi aku mau mlebu bola. Kayak dianggap problem iman itu. Problem. Wong ngamuk kan gak, Mas? Tenang. Tenang dhewe kok. Lah nek kalau pengagum wong apa, Mas? Tapi ojo kon apa. Mau pengagum wae kudu seneng asik kok wong. Ayo numpak bis panas. Gak asinan, seruwo kok an mangan ndok lho. Mangan tahu bedok sewan teh berobat ngalang-alang isi numpak Alphard. Mungkin aku bisa apa numpak beratnya empat itu menang ya. Saya rasa terganggu. Pemain. Mungkin si apa minggat lu itu menang. Acara ini acara peminggatan. Minggat kok bangga. Aduh. Iku ayate pengiran. Ya semoga dinikmati wae teng dunya. Penting faktor seneng pengiran iki faktor apa? Seneng pengiran. Walakin wa habbata ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum. Mulane wong kudu seneng pengiran. Jadi Nabi Dawud di wahyani pengiran Dawud kena ben dadi kekasihku syaratnya sitok. Napa Gusti? Antu khib bi bali li ibadi. Wes pokoke aku dadekno disenengi kawula aku. Wa kaifa uhabbibuka ilaihim. Terus kula nyenengno jenengan teng wong akeh piye? Uzkurni bil hasanil jamil. Wong awam wis pokoke critane aku kok apikan. Fa innahum la ya'rifuni ilal jamil. Wong awam ora aku iku apik. Aja critani ro. Wis pokoke wong awam ro. Wae mangan yo, mangan. Wae mati yo, mati. Aja critani sul khotimah rapati paham. Wes. Jadi kula ngaten iki bersanan. Wong awam pun piye? Misale kon salat ya salat e aja po. Salaten mah mesti ditampa malah ra salat. Rai-rai ngene. Lah timbang salat ra tesar mendingan ra salat to. Misale ngaji ya ngaji, ngaji apa jalalen. Jalalen apa ora usah takokno. Malah kok terang, kenapa dinamai jalalen? Nah, semalah. Sono-sono. Sen ketemu kanca semaklaran wedhus apa. Ana sing maklaran jodoh se. Wong ngaji jalalan wis ngrabekno akeh. Akeh ngro. Wah, kes ra ketung, Mas. Maklar-maklar gendayangan iki. Wake ne biasa ngusrak, ngusrak. Akeh wis. Wah. Wedhus sing akeh, Mas, sing kepayon wedhuse ning kene, Mas. Akeh ya. Ah, akeh. Barokah jalalan, Mas. Barokah paham, kesuwen apa? Sing gampang-gampang ae no. Afa man ana tote wong yulka kang dicemplung sapa man finnar khairun iku luwe apik amma ya di aminai yaumul qiyamah.
Ikmal nglakoni ya sira kabeh mak perkara situm kang karep sira kabeh iki bener pikiran wis kene ning donya lakoni opo sak karepku sing jelas pilihane loro nek bener ini swarga kliru neraka gak apa-apa terserah kowe sak karepmu jare pangeran wis tak sediani fasilitase nek salah aku duwe neraka nek bener aku duwe swarga wis monggo jare pangeran ikmalu masih tua enak terus enak urwe Islam ku enak terserah kowe ikmalu mah situm inna usatun wa ta'ala bimaklan perkara tak malu nakang lakoni sira kabeh basirun dat sing pirsa dadi denutawi iki iku maknane apa nglulu ya iki kuna ngongkon tapi ra tenanan lho apa nglulu ya mosok perintah ujare pangeran kon sak enake dhewe ora ngono cocok geblek dadi denu apa nglulu nglulu ngongkon tapi nak mbok lakoni tetep salah ono wae dari Imam Suyuti mboten jare kula niki. I malung lakoni ya sira kabeh mak perkara situm kang karep sira kabeh. Inna usatun wa ta'ala bimalkan perkara tak malu nak kang lakoni sira kabeh iku basir ndak sing pirsa. Kutai i malu mas situm dah didun iku napa? Oh, ke mana nih? Ngelulu ke? Iku tahlil ngelulu. Ngelulu wae perintah tapi mbok mau dilakoni tetep salah. Iku wong Jawa nak manane apa ngelulu. Dah didun ngelulu lagu maring Allah dina alam.